Tapi ki luwe endah lho ki. Kosok kuwi lali to iki. Piye to? Aku kan yo sik cilik to. Heeh. Dhe bandu. Iya iya iya. Winggone anake sewu adik. Ora gelungane kok berwarna to saiki. Gelungane kok berwarna. Kersane bervariasi. Oh. Apa arti variasi iki? Variasi niku tegese niku vari niku. Vario. Asi niku susu. Mas, Mbak Yumo coba kaya ning ngono lho. Mbak Yumo nglondok aja kaya ngono kuwi. Iki dandan pirang-pirang ditino ning sablon. Iki nuwun sewu. Maksude iki ya iso nembung. Nembang apa? Lah niki nembang saged. Iso. Lah kula sing marahi nggih niki kok. Oh, sampeyan termasuk murid iki? Nggih. Oh, berguru ning iki. Nggih, berguru ta mriki nyibale nggih sing ngurune nggih niki kok. Oh, suwodok gas mung. Ben dinten kula ajari karaoke. Nggih. Agak maju, maju nembang apa Mbak Yun adanya apa? Nembang ini permintaan saking Bapak Agus Yudianto. Nggih, Pak Yudi. Kan sampun nadar to. Nggih. Sak mongso-mongso katokmu suwek kendangmu metu. Ora kuwi. Sak nadare nang kagungan putra pawestri. Ah, nek kagungan putra pawestri. Pawestri nanggap wayang. Bakal nanggap wayang. Lah dalu punika acarane tasakuran bengi iki. Ditumbali wanita Rainaga. Lah sapa kuwi? Lah niki. Kalih ini kan gayore kalih. Oh iya. Kula mboten nok. Wis sampeyan melu-melu ta? Mboten kula tambole panjak-panjak niki lho. Walah. Iki iso nembang. Nembang saged. Saged kok niki guru kula kok. Nadane apa Mbak Yu? Nadane napa? Dandananku ya kaya adikku lho, Mas. Iya iya iya. Dadi gawe metu. Wong loro dibandingke jajar rono jajar. Dadi maju rene yo. Maju. Nembang iso ora. Kan kembar to. Iya iya ta kembar to, Di. Iki totokane sendur karo Krisnia. Totokane. Nadane apa? Nadane ya C to, Mas. C, coba C Kakak. C mlayune ning B. Apa kuwi? WC. Dah. aku mung nguyuh ning kono kebrukan lawang lho, Mas. Syukur. Apa iki ora iso ati-ati. Wong tak gawe no blumbang ning mburi lho, nyapa kok iso. Wong sinden kok ning blumbang iki kok ya tumut. Coba nanya apa, Kakak? Bareng-bareng ya. Iya, yu, sampean sik wae. Wanu duet wong loro. C. Mas. Agus ini apa malah es krim? Mbak kira-kira bakul es krim C mayor wes mayor jadi kupengmu kira adik budek apa piye to? Loh kuwi senenganku nek sego gudek kupengmu kira adik budek ngono lho maksudku ki yo mas aku gudek minor mayor mbok sari jem butuh hiburan tok ding duduk di balkon tolak-tolakan Pak Saringan cengar-cengir aja Pak Safi'i telpon-telpon oke, kue iki pokoknya kudune lagu iki aja nanti di terus nih ada di pedot-pedot kudu di pedot-pedot ini lagu yang lagi trending saat ini nge, buatan asal disambung tapi emang trending saat ini saya lho niku mak coba yang Bali, yang Bali Bali di Baleni ini Bali kok ini Bali iya tau jalannya Mbok Sari jem butuh hiburan duduk di balkon tolak-tolak Pak Saringa si di pedot di pedot lah kok Pak Saringa mau di pedot kok kudune lagune di pedot lagune di pedot aja disembung le lah nek disambungi maknane malah koyo beda tapi lah di pedot mboten wong ngono nggih niki lagu napa-napa wan saged kula saged kok nadane A coba A coba jajan nadane A terus masuk SU Mas asu iki goblok kok rumah saku cah cemplung awake dhewe iki segawon iya iya kuda yang mana yang kau senangi iki lho kuda yang putih di dalam kandang hidup janda mana sing janda mana sing adik yang kau tumpai senangi terus ditumpai senangi janda yang putih berambut pirang nah
musiknya menengo ket mau muni saiki musiknya tak aku Pak Kuntet iki sampean sing ngebas dibagi sampean sing ngebas pemusiknya dibagi aku ngebas rambutan ngebas mboten ngebas niku ngebas ngeten dung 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 ding dung ding kuwi dak kuwi bas telu lah terus piye ya lah mas aku nyang opo to kok mau warai banget yo yo wis pengaruh wis tuwek ning musik yo aku apa mas awakmu kecer nduk aku mau tipung ngene aku tipung piye apa iso nipung kowe jajal tak kentung ndang metu tak kentung ya iso tipung bosok kowe bosok kowe bosok kowe aku wis ngendang kowe kok terak-terakne cacah lho kuwi aku tipungmu anyar apa piye lah iya anyar mas kene ayo kene apa til kula kendang mawon kula kecer ya ya wis aku tak ayo tok tak ketok dulu tok ketak ketok ding tok tak ketok dulu tok ketak ketok ding kok gak pas Pak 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 napa to jenengan buka tambal ban Pak kok cas-cas-cas cas-cas-cas iki dudu aku manuhar aku lho kowe iki nyekel opo anu kecer kecer aku nyekel nganu cicir-cicir ngono lho diasmu teteng reng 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 rong dang dang tok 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 Kowe ngerti aturan apa ora? Kowe ngerti intro apa piye? Sangkemmu anek keju. Darah di kode. Iki ora kowe mbayangne rene. Ora nganggo mesin. Ora kowe, kowe sing anu, dadi iki. Ya ngebas. Heh, cangkeme kancane iki ngebas mutung. Ya. Sepurane to, Pak. Aku tak kene. Lah kok upilku metu. Aku tak pangan pelajaran lho, Pak. Santok kuwi lho nyok munyok kei spasi dadi ben aku iso mlebu wis ene kode iku mau. Tong tong deng tak tong tong. Dah lho kuwi. Wong tak lebokne juk mau ora mbok lebok-lebokne mbok demek itok. Are tak lebone piye wong kono yurung siap kok. Yo menar. Nek lebokne apa aku. Yen, ayo tererere tak tok tung tung tak tung tok tak tok tung tung tak tung tok tung tung tak tung tung tak tung tung dong dong tok tok dang ding tok ding tak tok ketan ding tok tok ding tak tok tok tak ding ding tak tok tok ding tak tok tok tak ding ding tak tok tok tak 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 tok tok tak ding jangan mlebu dulu jangan metu dulu terone biarkan saja aku mending kemati dengerin lagu apa toh datang terus metu terore nek metu aja mlebu terore nek mlebu tak tung tung tak anuku dadi linu eh tibae kowe iki lanang to kowe iki yo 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 sik to mati bae lanang to lanang mau nyapa kowe kok nguyuh amur sinden-sinden lah aku kebelet lho lah kebelet yo kebelet iki lanang lho kok nguyuh karo wedok-wedok tapi aku mau ndodok lho ndodok kok aku kuyuan nang adikmu tau nggane kok niki kersane nembang mbak mbak niki mau kersane nembang kersane kersane lah niki nembang sae niki karo-karuan niki pelok apa selindru lho manut iki ana pembukaan anu nduk iki ora asing kanggone manuhara iki mergo manuhana kulino sagorono nggih napa gubuk gubuk oh gubuk lagu Inggris iki nduk the gub the gub the gub kula njeng ngaturaken matur sembah nuwun kagem lho kok matur suwun wis diwehi wis diwehi ora urung. Lah kok matur suwun? Ya maksudnya matur suwun wis ditanggap ngoten lho. Oh ngono. Pak Yudi kalian Ibu Yuni matur sembah nuwun. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa. Amin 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 amin. Paringi sehat. Amin sehat inji. Cil iki ban pespane sapa ki mbok disinggahne. Hehehe. Endase kancane lho. Susuku ceblok sitok. Kae lho, kae lho, kae lho.
iki ngono sandang badoke iki lho Mas kaya. Iki lagune ndeguk. Ngubuk asmara. Menika pundutan saka ning ben imut saking tim Corteva. Kayak sapi teh. Bisa kayak apa? Oga sing teko Korea lho pink-pink iki lho Mas. Blackpink. Oh, itu Blackpink. Oh, Blackpink ta. Nah, iki Black Rupo. Iki. Ya. Nek kerupuk. Ayo nembang. Dibawani mboten. Cengar cengir. Piye iki? Ingkar nyingkur. Ingkar nyingkur. Ayo. Mengki dipalarne nggih, Mas. Mesti aku iki. Mingkap mingkup. Iki wis kae lho kok rumahku wis rasa melok-melok. Ya iki lah yo anak buahku to. Kok dadak mingkup bareng. Kok sing penak to. Ingkar nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur.